my god. Alhamdulillah bayaran 210. Alah. Ayo toh. Kerja ora modal ijazah, ora modal lamaran. Ora ning gondep naker. Alah jek entuk 210 alhamdulillah. Walah. Gelo golek buambang, Mbah. Hah? Besok kuwi lho samu. Lah iya. Esuk mangkat sore bayaran. Kurang piye to? Madang wareg panganan akeh. 210 to, Mbak, Bos. Loh, besok makan jasa. Nganggo ijazah, ora usah nganggo lamaran. Ora nganggo di training, lah ora nganggo kontrak, mangkat bayaran ra mangkat yo wis gak sakarmu wis. Sakarwe lah. Alhamdulillah. Bayaran guys model ijo nih karek mak plek 210 ngono. 10 utang, ora enek receh. Kalau rasa ngoceh nyot. Lho lah. Lho iki sing 10.000, heeh. Lah mengke ra wis 200. Ha plek 200 karek nambene 10 ngene iki ra gampang. Patut. Heeh. Ora keris. Lho 200 nek ra ngambil glo 200 kuwi 200. Iya. Ngene Dok, minggat wae bayar dian pisane. Sing kondok sapa? Ha iki lho Gi. Lah inggatan wong iki. 50 pisane. Ayo. Lah wetene wong yo esuk-esuk wis udan ndak piye njaluk 200 idete sapa? Wah. Lho alah. Wis. Aku wis entuk Bang sing 10-e. Ya. Karo pomo 330 to. Iya. Dadi cek kurang 10.000. Berarti Oh, udah 10. Ini 330 mau. Lah yo ngene sapa ngono. Sapa? 330 wong loro pira, Mas? Sik, Mas. 330. 150, berarti tidak 5. No toh? Nah, 15.000. Kamu jujur piro? 15.000 sih. Kuwi 30 toh? Nah, aku kayak kuwi 15.000 sih. Iya. Ngene. Nyo. Sing 50 kulene. Wes ya. Makasih. Sudah kayak mau 210 kuwi to, Nom. Yes. Lah sing kek jujure 30 kok. Iki tambahi 30. Iki lho wis aku wis entuk Bi. 210. Bi. Oh to, wis entuk kabeh. Wis. Ngono, wis. Ngene do. Lah yo. Lah yo kuwi turan susu lho engko jek entuk susu 2 pak neh. Yo ben alhamdulillah.